Oke, teman-teman, peserta semuanya, penonton semuanya, yuk langsung kita idoni pada malam hari ini. Kita pisui. Paling gak bintang tamu dikei yeah. Tepuk tangan, Bobi. Orang enak balas sing ayu-ayu tepuk tangan. Kita idoni, yeah. Kita idoni. Yuk kita sambut bersama hadirnya bintang tumo pada malam tamu. Di asal masak. Coba. Selamat malam Tulungagung. Malam. Pada malam hari ini adalah malam yang paling istimewa. Malam opo? Paling undang. Malam yang istimewa, Mas. Bertepatan dengan ulang tahun Partai Gerindra yang ke-15. Semoga Gerindra semakin sukses, amin. Semakin di depan, amin. Semakin kompak selalu Gerindra. Amin. Dan ini juga Bapak Insinyur Haji Rudi Nur Rahmat MT. Apa Pak? MT artinya apa? Apa? Minta tambahan. Oh, siap. Ini loh. Pak Rudi tambahin. Tambahin, enggak apa-apa. Luar biasa Pak Rudi, didoakan semoga menjadi wakil rakyat yang amanah. Amin. Peduli sama rakyat. Amin. Peduli juga sama kita-kita. Nah, aku enak pesene Pak Rudi. Apa Mas? Kan wis dadi wakil rakyat. Iya. Dadi wong sugih aja ngrendahne sing melarat. Bener. Dadi wong pinter aja ngrendahne sing bodoh. Sing bodoh. Dadi wakil rakyat seorang pemimpin aja ngrendahne rakyate. Pak Rudi saling menyatu dan bersatu dengan rakyat. Pak Rudi iki semenjak metu saka masak iki saiki wis anu dadi apa sapa? Rudi. Masa. Kok iya Pak Samu kok ngawur Pak Rudi gitu. Luar biasa. Enggak wis. Enggak luar. Ya ngomong-ngomong. Biasa. Kita pada malam hari ini. Ora menghibur warga masyarakat. Menghibur apa? Tapan. Alah. Dan sekitarnya. Kamu itu memberikan hujan dari sore tadi. Ya. Kita sudah saksikan. Loh, hujan itu disaksikan, dirasakan. Dirasakan semua oleh kita. Padha mengkret kabeh. Ya ndak no, kowe kan perempuan kakak. Kamu itu yang ngarpete teles aku akhire. Nyanyi ya. Kamu diundang ke sini untuk menghibur. Menghibur semua. Kata Pak Rudi tadi kan, Pak ini cukup sekian. Ndak Cak, langsung Mas, ditambahi sama gaspol. Weh. Apa Mas jel-jele? Gaspol. Apa pi ngarepe piye? Lah yo, Pak Rudi Nur Rahmat gaspol. Pak Rudi. Rempol. Aduh, enggak ngerem. Nek ra direm lah yo terus. Yo, tapi ngerem tegase, Pak. Pak Rudi! Gaspol! Pak Rudi! Gaspol! Pak Rudi! Gaspol! Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki nyanyi yo. Ora masa ku angel men jage. Aku mau bu jel-jel tok jel-jel. Ora usah jel-jel. Coba nadanya pakai aku. C. Aku wis tau. Lu nyapo nyanyi? Nyapo lah. Wis tau nyapo. Wis tau ora usah nyanyi. Wis tau kok nyanyi? Nyapo aku nyanyi bareng. Lah wis tau kok nyanyi. Tau kok nyanyi kowe. Ora tau no lho. Aku rong tau. Aku rong tau. Nah, yo ngono. Rong tau apa? Ngrasakne gedene yo tekmu. Lagu apa tuh Pak Iwa? Rasa ne dawa ne ya tekmu. Tekku lah kok podo karo ya tekmu. Iki lagu apa tuh? Tekmu tekku. Lagu ngawur, gue ngawur gue. Lagu yang saya kira bucah-bucah roh, cah cilik-cilik roh, cah nom cah roh. Wong tua lagi paham. Lagu yang ngetren-ngetren. Lagu yang masa kini. Iya. Nadanya Mas. Nopo? C. Mulak C ae lah A terus. Mesti A minor. A minor Mas. A minor. Aido ni ran becak iki sih. A minor apa C? Ini kan suasananya dingin-dingin. Oh, iya, paling gak saya kasih lagu itu yang sesuai dengan ini lagu terkenal. Iya. Lagu viral. Oh, ini viral Mas. Soli wasalim da bareng ora kok cuma nyol lurus lamada soli wasalim da iman alamada wal ali wal asha fi man qad wahada wal ali wal asha biman qad wahada
sing tak karep ning ngene iki langsung tek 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 dikacuarko ayo duduk kuwi duduk ya ya duduk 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 kuwi jebule sholatullah salamullah oh selamat ne ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin Habibillah ben atine ayem bener mbak ayem atine pikirane kepenak kuwi iso tentrem uripe rezeki barokah bener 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 awakmu omonganmu bener ceritane ana wong tani wong tani nandur pari parine lemu lemu telulan terus dipanen terus didol ning gone iya mari kene terus dibongdasmu iki lan iki lho ceritane dadi wong tani parikan salate aja nganti lali apa maneh wis layatan Joko ati ayo sabar aku tak golekno sing pas Mas sabar Joko ati ben urip enake dadi Pak Rudi oh, ya. Mikirake seniman lan seniwati muga-muga engko ora lali aku nek muleh mesti disangoni alhamdulillah wong iki Pak Rudi wis mulih enteni wis mulih wong wis mulih ya tak parani apa roh mae parani ya terus tak tututi Pak Rudi senengane ban wong wis mulih ban terus mulih wong wis mulih wong iki seneng iki kesenian kesenian luar biasa Pak Rudi seneng kesenian ora lali nyandongi pemean Pak Rudi senane makan-makan ya yo Pak Rudi ayo dilestarikan pinter pinter jenenge apik Pak Rudi ya coba Pak Rudi iki lho bengi iki kok diwehi udan udane lah yo wis terang yo wis terang awak dhewe ayo terus pulang ya nek wis pulang yo ngenteni bayaran asik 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 penontone padha ngadeg tek nek ora ngadeg yo perlu diperiksa ne mergane iki iki tek lha kok iso periksane lho dasmu ya diperiksane tak goku ki ra iso ngadeg diperiksane kok aduh aduh nontone akeh sing ngadeg sebab e apa mergo sikile jejeg ayo padha mangan dedeg ya ora apa-apa ora apa-apa nontone kabeh rada budeg ora oleh dedeg ning kono enek bakul es jus iya iya mas iya no iya no wangi lho mas ya kok bisa ada gelan pinter ana bakul es jus regane 500 nek ngombe aja nganti putus-putus mergo bakul jus kuwi ketawan usus asik asik pokoknya diawur sama saya pokoknya tak usus iya ya kudu ngono enek bakul iya lho enek bakul es jus ning kono bakul jeruk bakul jeruk gegeden tur apa bablas bablas ayo kebablasan gue ini gini gini Kebablasan gue. Selama bu, oh lo. Oh bakul jeruk, sengingi bakul kerupuk. Lah kena. Yen bengi wonge mantuk mantuk. Ora payu karo tenguk tenguk. Lah yo ngono to. Enek sosis dicampur bakul pentol.
bakul pentol gegeden kon. Awak mesti mesti mengaruh. Kowe yo kudune pinter. Kowe ngono ki kudu pinter cek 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 ngono. Lah Allah. Iya iya yo golek ono bakul pentol ning pinggire bakul lengkol. Ya kena to. Bakul lengkol. Dhisik bakul botol. Nah. Bakul botol gegeden. Iki apa? Iki apa neh? Karono neh. Aja mbokae gegeden. Engko akhire liyane iki beda. Lah iya. Kowe iki sing iso to, nadane iki sing eruh. Melane kuwi nembang sak nembang kudu dipikir, Mbak. Iya, Mas. Ora terus nembang syukur metu, ra iso nembang tur metotot. Tembang itu ora sulit. Oleh. Ora oleh ngono kuwi. Paham ora? Paham. Ayo pentole ati pangan kontal kantil. Burine kok saya gak enak. Wis. Piye mapiye? Pentole ati pangan kontal kantil. Kontal kantil gegeden. Ayo kowe mesti kowe arepe mesti gegeden lho kowe. Liyane gegeden iki akeh. Kontal kantil mergane. Ha. Ayo. Ho. Mergane. Ayo apa? Kontal kantil. Ngene lho Mbak. Awakmu iso ora ora iso kok tak WhatsApp. Ya, iya, iya. Mulai reso tak bahasa. Bahasa apa? Kue sing iso lagu apa wes? Sing iso ya kesukaan nih warga masyarakat Tulung Agung. Karep kuwi ngono. Tulung Agung iki terkenal apa ta, Mas? Jaranan. Duduk. Aduh. Apa? Tulung Agung terkenal apa? Apa? Kopi. Ah, duduk. Rambak. Rambak iso Tulung Agung rambak galeh. Kok setengah Tulung Agung? Kulaan kok galeh didol ning Tulung Agung. Oh iya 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 iya. Berarti iso lagu rambak. Ya iso, Mas. Iya. Penake nek dodol rambak. Iki padha tunggalane mau iki. Mas lagu sing saiki lho, Mbak. Aja sing lawas-lawas. Rambak. Rambak. Nadanya A minor. A minor. Siap. Rambak le. Iku kan. Rambak le. Rambak le. Iya iya iya, apik iki rada apik nanti iki. Cina iki malah. Rambak. Rambak le. Rambak le nunggone dikle. Kuwi bali. Kuwi nada mau nek. Lho guri ya. Ku nadane kuwi bali nek. Kuwi balene rono. Kuwi ndarene rono cah cemah to Mas aku. Tiket swarga lho kuwi mesti apal. Mbak Kundet siapa? Lagu. Lagu. Siap. Lah ono iki kowe lak iso. Aku wingi mari saka Etan. Saka Etan kok? Bali no, Mas. Bali ndi? Dolan ning Bali. Bali ndi? Pirang dino? Telung dino. Rong dino. Matamu ini mau iso ngene lho. Bali ndi awakmu? Bali tar. Oh alah. Yo Bali Denpasar. Kok mboten kepanggih? Lho lho. Kengken li. Jenenge numpak nopo? Numpak nopo-nopo? Lho, terus teng Bali. Lah sing dodol di Aceh sapa? Di Aceh nopo? Nopo ning kuwi? Kuwi tuku apa winginane? Hiis. Lah iya kuwi. Di Aceh diengkulmu. Tulisane di Aceh. Nadane A berarti. Ya kene, ora iso ya. Lagu Bali to? Iya, Mas. Nadane sing beda. Dinteni. Tet. Tarararararar. Aratatatararararar. Ta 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 ra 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 ta ta
opo sugih no beli. Budi beli. Beli. Beli, beli. Lah iya aku yang Bali. Iya. Budi beli. Budi. Beli, beli. Budi beli. Beli, beli. Ya. Budi gede beli. Iso ora to. Budi beli liunyi. Pakai B, pakai B, bukan pakai P. Lah bukan pakai P, pakai B. B, B. Budi beli liu. B, B. B. Ya. Kudi B, B, B. B. Iya. B, B. Nyanyine lo kok wapuk. Kudi beli liu. Kudi beli liu munyi. Eh, aku sayang aku oh, sayang. Oh, biasa. Ya, ya. Ya, sorry. Langsung sauten. Ya, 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 ya. Aja nesu. Iya. Kudi beli liu munyi. Kar bebek, bek, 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 bek. Liu munyi ngobrol janji. Wawa, wewe, wawa, wewe. Jengking-jengking mampu tai. Terus negone kali, peduli Pak Rudi.